Yaka rasa sawan menyang kutha Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak. Loh, aku yang terus sampean malah randing klub malah saya ndangak aku ya. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kalian panjenengan. Mboten mungkin, mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ya ayo. Ana pamundhut ki, Mak. Ya dipinangkani. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyuwun gending sesideman gelo nggih. Matur sembah nuwun. Sesideman luwih dhisik diaturake mau para pepunden panitia ya ngersake sesideman kok, Mak. Nah loro-loro gawe ya. Slendro songo. Coba Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih dhisik. Ayo coba. Sugeng dalu Cahyu genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih, sing dalu, Pak. Wis bajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung nggih? Dereng. Sik semangat ya. Semangat, Pak. Mbah profesional yen ngono kuwi. Ki lho nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya nduk ya. Nggih. Kaya aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkara iki sampean. Iya. Jenengan asline salting to Pak wit wau, Pak. Jenengan jenengan. Lah masalah apa salting? Lah enek wonten Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti we? Grogi ra jenengan wau wae. Ayo iki lho keter lho tanganku. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ya apa? Ya tetep awakmu ya apik. Becik ayo. Coba we dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Bawane ya komplit ya, Nduk ya. Nggih. Dandang gula meneh ning Genti Slendro iki. Ayo. Coba nggih. Ayo. Ya, Nduk, Winong. permana ning
kases angungrum marang bendera tiah sules tio pijer ngincangake alis engko garape ditayubke kaya rengu wingi kae wah iya men seger ya mak oleh terus no sesideman
biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ayo pancen tuntutane jaman iki ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono. Yo. Saiki genti ngaturake bintange bengi iki. Ayo, coba kaya apa nggih. Nah, iki apa mau gelem ngegrup ning Madangkarane wah endi. Kanca-kanca mesti seneng banget. Ayo coba. Ben mimik sik lah. Piyayi lek putih iki unjuk ngono iki banyune ning gulu nganti ketok njaba. Ayo. Pelok ta? Ya, tak tang. Ayo. Mbak Silvi Kumalasari coba kaya ngopo? Yo. Meneng, Mbak. Yo. Jujur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan berarti jenengan. Nah, dimana ngapusi kan iki jujur ngono kuwi, tenan. Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak? Loh, sampean iki aja merendah. Sampean iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk. Ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku kaya. Ayo. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah ngapa kok bingung? Lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho, Pak. Lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki Bu. Dek Silvi. Pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung niki bebas mawon. Los. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan ki los pokoke. Sampun dijinakne ngoten. Malah padakne kewane dijinakke kok. Iya. Mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan. Walah niku kula suwet tali bentino. Kula niku ajeng bobok, mboten nyetel niku. Klisian, mboten iso turu. Oh, ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus Mbak kula niku. Keselak. Nggih, tenan nggih. Alah, ngoten nggih Pak. Lho jenenge napa niku Kaprawasa Dewaning budaya ngoten niku. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kali panjenengan. Mboten mungkin nggih. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Nggih. Nggih Pak nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangane ayo. Wes. Panitia ile pinter golekne bintang tamu wes jan iso. Jenengan Tulungagunge pundi to, Pak? Kula ngunut Pak, Tulungagung ngunut. Kecamatan ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Nggih Bang Juni kalau puntine kan Bang Ju. Nggih, mboten sampai Pak, lene saking Kilen Pulau Sari, Kecamatan Ngunut, desane Pulau Sari niku ngunut sing paling kilen Pak, mboten sampai pasar. Jenengan desane napa? Pulau Sari. Pulau Sari. Oh, alah Pulau Sari. Kalih sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane. Nggih. Mboten sampai Pak. Sariane tebih kok. Oh, nggih. Monto mengke kula Sherlock. Wah, iya, nggih. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas manut kalian jenengan nggih. Pangkurinoso niku nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa? Wah, jan contone utawa tondo-tondo lek bintang tamu iki mike mesti kretip-kretip kok. Ayo. Nggih, ngono kuwi. Ayo. Dengan nggih, Pak. Cepet bar iki. Iya. Nggih. Ya, Mbak. Coba.
halus suarane, Mak. Piyayene ya halus kok ya. Sumanding si sehmu Nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mendhi dikekne aku iki mendhi nggih. Tok aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumasane kok arep marani aku ngono modele. Kumat. Ha iya aku nyapu to iso ndredeg ya ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang Buka sih lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, tak teng dalem jenengan mawon nggih, nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula suwun. Kula wah mulai teng Solo, Bu. Lah sing ngancane aku ning Solo sapa buka sih ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku ku arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jarake. Ayo. Ayo. Tak tresnani lahir duduk. Limas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas? Lumaing jagat kureping langit. Ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. Ndi lho, Pak? Tarup ya kaya. Terap lho, Pak. Rembulan kae endah lintang uga kemedbiar. Aku dadi mban yo ora apa-apa. Mulan tak nyinden, mbane nyinden. Endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu. Allah, opret. Ketoprak opret iki to ora. Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Unjuk gelas sing apik itu Cah. Yayi Sri Huning. Monggo Gusti Putri. Kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala. Ya Allah Pak Kodos mboten niku lho jenenge. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. Mboten. Nggih. Tetep Ndara napa Gusti kula niku ben kerenan atine. Kan pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun, aja kok wong wedok ayu. Kula ngerti wedhus ayu kula uyak pundi-pundi ngoten niku. Monggo
dipunlajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten asal, Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Ora santen. Duduk. Oh. Nggih, kula susu ya wedi, Mbak. Mas sama aku ora wedi, wong aku ya orang beriman kok nggih. Inilah kebutuhan panggung gitu, ben menghibur warga masyarakat. Jenengan nggih remen to? Napa? Kula teng mriki. Remen ning aja suwi-suwi. Suwi-suwi iki lho sawangan. Budrek aku Pak Yohan, Pak. Wah, tembunge Tulungagung budrek kaya ayo. Ayo. Nembang nggih, Pak. Heeh, mosok ya ini arep nyopet sampean ora ya nembang lho nggih. Ninggal katresnan ngene, Mbak. Pertama langgam sik, yang kedua engko dijaranke. Nggih. Ya coba kaya apa iki? Asline kaya apa? Nggih. Enggak, ojo iki halusan kok nggih. Monggo. Nggih, Mbak Silvi Kumalasari. Oke. Yuk. Kok panggil, Mbak? Nangis sak jero. Kok kaya ngopo wong ayu. Mbak Silvi, oh. Hey. Untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampeyan nyuara ora ngoyo, njoget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semura ngono lho.
Ning parandene walah tenan sangat menghibur. Daya tarik jenengan ini luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mangke namung sampai limbukan, Pak. Ngapunten. Ciloko. Lah ten napa? Lah jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku. Mangke kula langsung tindak teng pati. Oh tindak. Oh, iya. Anu napa? Bidal. Bidal, Pak. Oh teng Bidal. pati. Nggih. Bidal Dadi teng lek pati. awake dhewe ne ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten niku lho, Bu. Kene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sabahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenengan ini pun garap selindang biru niku pun. iya. Kedek terus mak Niku mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, kitir semilir pun garap. Nggih. Lamunan pun garap. Wis, terus Napa apa malih? nek Lestari ya pun garap. Lestari sak album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho Pak Lakah kah? Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Ngersakne jenengan napa? Jenengan ngersakne napa? Aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe ya. Bram, bubuk Bram. Ayo nggih. Gemes lho Pak kula kali Brahma. Anu, sampean ora apa-apa sampean mumpung Lah nggih petuk. lho, pengen kula ambung ngoten ya angsal napa mboten. Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora ya. Sampun bukesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten derek. Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, tapi anu sik kitir semilir sik, Mbak. Nggih, Ayo Pak. kitir semilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku pun anak. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung Bojo. diteladung kok kula. Ayo. Lah nggih. Nggih. Kitir sumilir nggih Kitir Pak. semilir lah ngono nggih. Ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih duka Ponorogo napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho Mbak. Saya kula butuhe lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih. Nggih insyaallah Nggih. Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake kitir sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa? Ayo nggih. Nggih. Monggo kitir sumilir. Hei. Oh. Pas balas. Enek sekope bae.
bisa bersinar bersih narkoba. Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di Madangkara, nggih. Pokoknya sehat selalu, nggih, nggih. Saiki tentang cinta ning cinta yang galau. Ono upamane luntur. Ya, iya. Ayo Iya lah, golekne sing wenterane luntur iki. Ome ki apik iki, ringi-ringi iki. Ayo. Ngatek Nduk, ayo Nduk. Sak bawane komplit. Hari ini mau Pak Camat nih Lintang Asmara. Ayo, boleh. Apa tuh Nduk? Insya Allah. Nah, oke, jos. Malah karo Mas Teguh iki lho. Rajanya Mocopat iki. Digekke lho nong awakmu nong. Iki lho. Sinom ni Mas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Engko diaturke. Saiki luntur dhisik men Umi Hafifah diresapi Nduk. Ayo. Dadi dicocokne karo karakter lagu lho pancen seneng ya semangat, yen pancen susah ya kuwi ngangge nangis barang ora apa-apa. Nek kaya mripate ra iso metu luwe, diculeki dhewe. Ayo. Malah ora. Bahaya. Yo, Umi. Yen diundur ngelantur ngrasake hati nadyan wasabut tresnane ngluntur ngoncati tiwasan dadawa Ya Nduk, luntur. yen luntur wentarane ora kaya yen luntur tresnane
Aja lali terus isih siji pamundhute saka Pak Suwarno mau kejaba sesideman panjenengane ngersake gelo. Wah ya. Rame-rame ayo. Mbak Trihastuti, terus Mbak Dian, Mbak Winong dan juga Mbak Umi nggih tutupan berempat. Itu ya apa? Diaturake gelo. Monggo, Cok. Dados, berdiri.